matur ana ngarsaning sang penemban Begawan Jayeng Sabda jalaran Boma Nrakasura kuwi wis duwe pacangan utawa duwe bojo ya kuwi Yayi Hak Nyanawati mung bae penemban sawise dadi manten kelawan Yayi Hak Nyanawati nganti sakyahene aku durung bisa atut tegese Yayi Hak Nyanawati iki durung gelem ngladeni aku apa mestine wong wadon nyang wong lanang wingi bojoku paring dawuh utawa matur kelawan aku Hak Nyanawati kandha kelawan Boma Nrakasura dhewekne gelem ngladeni satataning wong wedok nyang wong lanang ning maton syarate kudu diwayuh tutawa aku kudu rabi meneh turta lehku rabi kuwi kudu karo putramu si Jayeng Resmi tak kira nek bab bondo donya lan